Niken iki sepote anu e. Ceko. Kene. Niken Salindri Niken. Ao a. Bo. Ao a. Bo. Ao a. Bo. Dino iki aku ora ngidung. Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam Cahayu. Sugeng dalu Papa Rudi. Wis kelingan karo Papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune. Sehat. Sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas kalih badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, ku lek munggah ya, Ya mesti munggah tok kok ya, sekolah pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan batin. Kok diajak ngomong adabnya ke situ sih? Kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai anu semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Sama biasanya harus adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep apa mesti madhep dhewe. Oh no. Oh iya Ding, oh, penak ya omongan ini malah penak ya. Lah, Wah, iya. jamu mas aku ndak aku ning kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah. Tindak rene jam pira budale kok omah? Saya tadi kesini Jam. Bah kowe iki nyelot gedhi kukumu kok soklat kuwi. merah ini merah. Oh iya mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Ya. Naik. Oh naik kok ya. Naik ki ning dhuwure angkot berarti. Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong gitu. Iya, di tali. Enggak kademen. Hus. Wus angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group Ya. punya hajat ya kuwi molo kramake Kang Putra utawa putra mahkota bahasane. Jadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Ya. Nika piantun Nasrani Cahayu. Oh iya. Ya. Oh Nika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Mbak sudah Devi ketemu. tadi sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang? Sudah tapi belum foto. Oh, nanti, foto, nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andri kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumah saku dhewe Tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi papa enggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Weh rumah saku wae. Saking gantengnya ya. Lah ngono lho. Iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas. Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga dikaruniai momongan. semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga gitu ya? apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lah, Dikarunai karunai apa to kucing kok yo nai kok ya. dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Ya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai takon. akhir hayat. Amin. Mbak Jen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti otomatis sepisan dunggeo Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Ora. Otak pisan satu untuk semua iki apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, Ya, satu ngono untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapyake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul ngono. Kuwi wong dodol ya nduk kowe
kuwi wong dodol. Itu Pak Sanjaya tuh. Lah Pak Sanjaya sing neng kene iki penonton. Dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan yo gara-gara Pak Sanjaya nanggap padha karo Pak Sanjaya iki donorasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Luar biasa. Piyantun Kediri. Ning nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah konten number 1 niku. Iya. Anggere buka HP ngono wis sampe tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, Jajal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyuting dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah lagi truknya Pak Sanjaya itu pirang-pirang. Apa? Alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya? Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Egrek. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya dibersihkan no. Penyanyi kaguan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru sini. Kuwi aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk? Nembang, buat Pak Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ki sing ndi, Nduk? Aku. Kusuma ning ati. Piye to? Piye? Warano aku warano. Piye? Mah, mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Waraono aku, Ken. Mah. Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. Lah sampean iki lho diwarani gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kowe kalek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Layak. Batenku layak sendur ket mau angge ngene. Ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang halus-halus dulu. Iya no, halus dhisik no. Iya. Ojo nganti Kusuma Wijaya semua orang itu tahu Pak, kalau Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok lho. Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kene lho. Ngono apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Lah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngender menika lulusan isi Sura Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku, papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang. Bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah, bukune apa lho isine iki? Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok? Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok. Menengo nang uhiha. Oh. Kae nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana
Apa? Susah hidup. Tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendangke ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksude. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek ben ngedep ketuk sih. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton kok ndi Pak Sanjaya iki. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis ngono suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti Cahayu. Soalnya lek ngerokok karo numpak motor. Dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku ning ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye? Kleru. Jadi merokok kudu berhenti, maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok, jangan merokok. Dalam? Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong, iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomongin nang ngene dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsulane Mong tak tunggu wangsulane dadi jampi. Aku maksudnya tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya jamu kan penggantinya obat. Oh ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis kebene sak karepku. Bocah ngayal tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Dadi seupama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Angger guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Stres. Loh,
Wayangan ra wayangan pokok melu ngene ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya ini duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, pokoknya Mbak Debi. Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, ja. Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lho, lah kan sudah ketemu, sudah Iya. terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunya tan kadya panyuwunku Payo. HP ning golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh e. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Jenengan Lah. kejem to Pak sampai tekan itu barang nyapo. Lah kembloh kan. Kamu hoya-hoya kuwi lho. Akhire Sene. eh Lah mau kan nyekel mic lek ku nyawer terus piye? Lah, kula pegang nerien HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngatan. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sak rit. Lah, tenan. Ya kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak Dalang. Nggih. Ya lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, mangke. nggih. Oh, Mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, sakniki. Oh, saniki. Heeh. Ah. Dan iki mboten dibacut nerien. Sik bawon ini bentek dulu, ngeten. Cara wong mangan ben dintekne karo niken. Iki HP-ne selak anu selak Iya. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten bisa dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja kejodo pati lan pes Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta Cinipta. kangku ngasa Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Yeah. Sampeyan delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri, nduk Lita. dalam Kali niken pun kenal nggih. sampun Sampun. Gadah WA-ne. gadah WA-ne sampean ya digawa anu niken. disimpen Om kok Oh. dibeto nomor lek beto pripun WA-ne niken ya di sampean gawa. Lah iki WA sapa Nggih. kok digawa iki WA sapa? WA WA-ne, WA-anmu. Male WA-anmu ya. Menika wonten Kediri. nggih Dusun Swalo, Sambirejo, Pak pare Pare, Dalem Agung, Pak Sanjaya utawa markas besar Sanjaya Group. Wah ya.
treke pirang-pirang. Nggih. Tenan aku bar sowan rene tek kapan kan aku rene to. Nggih. Anu dadi telepon bengi-bengi aku kaget. Waduh, wis esuk-esuk mon Pak. Kula di acara kontrak SKD kali Patrick aku. Oh, SKD kontrak lho aku karo Patrick kontrak. Yo le. Awake diteken wong loro aku ngono. Kontrak SKD, siaran karepe dhewe. Aku poso ra nek kuwi aku sumyur anggenmu. Alhamdulillah iso tuku anu iso tuku jajan bodok. Alhamdulillah. Dadi sak ora-orane dalu menika ngatur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Balik njajal, balik. Nggih. Balik ki tembang sing mau bengi kan njajal balenono. Napa? Apa jenenge kapilot? Oh, kapilot. Kapilot. Nggih. Nah, kuwi ning jane pundutane pirang-pirang nduk iki ana Banyulangit apa piye? Aja, engko. Wonten Banyulangit Gubeng Asmara Sri Kucing kalian wis ya kuwi. Saking Enggah Mbogem Gurah. Oh, Mas Enggah. Juga menika nyuwun Dewa Tresna kalian Kusuma Wijaya kalian Pupu Sing Nala. Menika buat Cakra Budaya Indonesia dari saya Mas Tulkiem kalian Mas Gawer Pare Kediri. Mas Gawer. Mas Gawer iki ora asing neh kuwi. Sahabat karipe Mbak Sendur. Oh, IP kok IP kok ya. IP kok karep. Jan niku nggih. Nggih. Slendro ya. Nggih. Di Gramyangi nyuwun sewu Mas Din kula aturi Gramyang. Mas Den. Deni, jenenge Iya. Deni. Deni ta Mas Deni ta. Ya. Kepilut buat warga masyarakat mapan wonten ing Swaluh sedaya kemawon. Kalamun weruh sliramu baten iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak empet sarwa mikir ati tan bisa jenjang Waduh. Koyo rabi Oh, siap. Mbak nuwun. Saben wanci Ini. tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane teman tresno nadyan ado Dor. Pak Sanjaya menika wayangan sangat luar biasa, Nduk. Nggih. Sound sisteme wae pokok kabeh digolekne sing serba terbaik iki. Sound sisteme mahkota iki kagungane sahabat saya Pak Santoso, mahkota. Bintang tamune ya juga yang terbaik lho neng Kediri Niken Salindri. Dalange Dalange nggih terbaik lho nggih. Dalange yo nek baik-baik saja. Mas aku ora nduk, apik orane itu gumantung pangrasa kok. Pokoke niat yang baik dari Pak Sanjaya tetap dikasih oplos, tetap semangat awake dhewe selaku sebagai seniman. Nenonan none Ula sawah sapa ngendut. Ula ning ngendut. Datan owah ati wis kepilut. Kakeane kaya ngono lek. Saibu bungah rasaku
Dalungane. Bisa cacakatan sliramu. Oke. Kediri, selamat malam. Matur manuwun tembange ya kuwi kepilut diaturi buat warga masyarakat pamriksa sing wonten dalu menika rawuh wonten dalem Agung Pak Sanjaya. Ya. Lagune apa? Kepilut. Ula sawah sapa ngendut. Kok ya namane ula barang anu lita iki. Lha pancen ya kuwi jenenge tembange wae. Kuwi parikan jroning tembang. Matur manuwun kepilut. Juga terima kasih menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing dalu Pak Dalang kalian kru sedayanipun badhe request gending menika Dewa Tresna. Nggih. Saderengipun matur nuwun. Sejahtera selalu. Saking bos napa ngene? Bos apa iki? Kedok. Wo kelo kolok. Angel tulisanmu iki. Wo kedok. Mbolah wis tulisan dhewe iki. Ya apik lho kuwi. Nggih matur nuwun Pak. Nggih kula aturke Dewa Tresna iki lagu apik kuwi. Aku roh kuwi lagune sapa ya kuwi sing gawe. Kuwi ya padha karo anu ki mau yang terbaik dari Pak Sanjaya ki. Ku lagune ya lagu terbaik. Rumah Samu ya. Coba Mbak Kris. Krisnya ngene, terotak. Pasang bukan dalu. Menika Pak Sanjaya. Lho luar biasa panjenenganipun nyatane membaur karo kanca-kanca seni. Kowe rada rene, kowe ben ketok, kowe ajine tak ketak rumah ning kono ben katut kesuting. Nggih, ben kesuting nggih, Pak. Niki kula golekne sinden subur, Pak niki. Sinden subur. Lah lek Pak Sanjaya kan alat berat, kula sinden berat. Lho iya. Mulane iki mau ning kono penonton bingung, iki endi sinden di traktor. Li alat berate. Lho badanku macak ning jero kok enek sindene aluk lho.
Sindene traktore Kok jejer. macak sitok. Traktore kok macak sinden. Rumah aku, Nduk. Nggih. Selamat dan sukses buat Nggih, damel. PT Andri Putra Sanjaya. Andi Putra Sanjaya. Andri. Mas Andri nggih. menika sing dados pinanganten. Oh nggih. Nggih, saurane nembangon, Nduk. Upama Nggih. nembang ngoten napa? Niku niken Salindri, Pak. Weh, jan Mas aku. Pak Sanjaya menika, wah, aku sowan rene dek kapan ke apa? Niku poso nggih, Pak? Poso. Ning nyatane penyanyi pun tetep dono. Nggih. Rasa kanca-kanca karyawan-karyawati dilumpuki kabeh. Wis, aku membaur ning kono. Nggih. Kanca-kanca kabeh diwe THR, aku ya katut ngetok. Oh, jenengan nggih. Angsa THR. Karo kreatif DC aku aja THR to, Om, sampean Lah napa? THT. Aku yang THT mbahmu ya. Nah, nembangon Nduk buat Nggih. warga ngriki. Napa kira-kira? Lewung mawon. Lewung. Mana yen ke taman? Nggih. Uyung. Bowo ya. Nggih, bowo. Nggih. Juga tidak lupa iki suasana sik Sawal tetep Nggih. awake dhewe mohon maaf lahir batin Pina- buat sedaya pamriksa sing Nggih. padha kepareng rawuh. Mas Tulkia, Ah, Mas Gawer. semuanya Sukis, saja. Nggih. Kusnati. Ya kuwi ana Mas Kiwir kali Kang Nggih, Mas Garwa. Kiwir kalih garwa. Mana yen ka bawa niku nggih. Injih. Buat tamu agung sing padha kepareng rawuh. Nggih. Ya. Tenan kok. Krisniani cara tak jak mlebu ning ruang tamu nih Pak Sanjaya mek ndangak tok ngene. Sangke herane Lho nggih. piye to kowe? Eh, Fotone karo piantun get kabeh. kapan iso kaya ngono? Nah, kowe foto karo aku mok pasang ning buritan ngono. Apa kowe iki fotone dalang pasang ning kandang wedhus tak kuwetak aku. Mana yen ke ya. Mana yen ke taman. Pondok iki basa apa jenenge iki? Iki wacakno aku kok ora iso maca. Woledok toh ya Allah. Iki L toh. Lah L iki saiki kok kaya K toh Mas aku. Iya. Ya Allah. Gandeng. Dadi ene gandeng karo L ngono lho. Oh bos ledok ya terima kasih. Nggih. Terima kasih. Aku dipundhut ning rokok Surya, sukauraan tapi dapat Dipercaya. Tapom wong kang Tepung wong kang lencir kuning. suarane apik ya yo. Wareg kok ya Nggih, wau teng mriku mendhet kiambak. Heeh, dasar Nggih, anu. sate, Sate, gule. gule. Terus napa? Mie. Mie mok Terus campur dadi nggih, kula sitok. campur dadi sitok kula ublek ngoten. Diublek. Mumpung enek. Ya kari dhewe iki sinden-sinden do dahar Krisnian dahar kari dhewe nyuwi duh babat. Nggih. Wah, bareng dicimbuk arep dipangan kleru anduk. Nggih. Heeh. Anduk iso. Ngawur. Terus ke? Susah. Susah lamun den lekno. Susah nglalekne gule sing wis kok dahar Nggih, susah. kuimplek-implek apa Ah, niku? iya, Ece. Nggih. iya, makno. Kebayang-bayang. Nggih, kebayang-bayang keimplek-impleke. Tenan. Juga iki tembang iki tak aturke karyawan-karyawati. Injih. PT Andri Putra Sanjaya. Putra Sanjaya Group. Ya. Dharma Darmaniku dusu Sumeleh. Sumanding. Nggih namu bodo ya cepak jajan, Nduk. Cepak. Cepak tapi namung kula paringi setengah toples. ya mok wae tutup. Mboten. Dibuka ngono wae Mboten. jan cara anune blobo tenan. Nganu kula plastik iki sedanten. Padha karo nggonku tak wehi plester kok. Angger nek tamu buka ra iso no, aku tok-tok bukane mboten usah. Akhire awet jajane. Terus ke.
Senajan hamung senadyan hamung sedelo anakmu lanang ya rawuh nduk sinten Jandu Ploso Klaten tunggal-tunggal neng ngono tak meneh lho lek tak kira kaya wong arep ngetri wedang tibake lho wedange apa cingkire kok mengengeh aku tibake Jandu Ploso Klaten aja dongak-danguk neng ngono ngeget-geti tak kira lek ula kok terus nambahi sang seming cara Sunda ngono nduk iso ngono balik ngono jal wis to melok aku cengkokmu mri rena-rena nduk nah kowe liwat kene kadang-kadang liwat pare kenek liwat aku liwat Madiun dadi ben rodok nyengkok ya nduk liwat Madiun aku satili wong ati cu ya yo pisan ketemu ya iyo wong bagus dadi lagu lho ya nggodho ati sinten riyang dalu sinarpan jiwa raga lewung diaturke dulur-dulur Kediri sing padha pareng kumpul dalu menika luar biasa dadi Pak San sing kagungan kersa kuwi bakule teko aku mlaku ngantek kesel aku wah dian arep golek apa rokok utilan iki mlaku waduh aku utilan tak wehne anakmu lanang Jandu kuwi mau Nino kuwi anake sapa-sapa kok sapa-sapa ngakon